pohon zaitun ini didoakan keberkahan oleh 70 nabi. Ora belain-belain. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Mahmud bin Ghailana. Haddatsana Abu Ahmad Az-Zubairi. Wa Abu Nuaimin qala ngucap sapa karone Abu Ahmad kali Abu Nuaimin. Haddatsana ing kita Sufyanu an Abdillah bin Isa an rajulin min ahli Syam. Saking wong lanang dari Syam. Yukalu kang den ucapake lahu kedue rajul ataun sapa atau tegese asmane atau an Abi Asidin saking Abi Asid kala ngucap sinten Abi Asid kala dawuh sinten Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulo padha mangano sapa sira kabeh az-zaita ing minyak zaitun wadahinu lan padha gawe minyak rambut sapa sira kabeh bihi kelawan zait fa innahu mongko setuhune zait iku ming sajarotin iku saking wit-witan mubarakatin kang den berkah den berkahi. Nah, kula panjenengan sedaya niki didhawuhi Kanjeng Nabi manfaat zaitun. Manfaat zaitun. Jadi minyak zaitun utawa buah zaitun pokoknya zaitun lah niku banyak keistimewaannya. Kula panjenengan sedaya didhawuhi kan didahar. Duka niku minyake duka buahe. Buahe nggih saged didahar. Kok minyake nggih campuran. Didahar niku mboten berarti njuk diombe ngoten. Nek diunjuk nggih saged minyak zaitun niku. Tapi ampun kata-kata lah nggih, sedih-sedih. Tapi damel campuran. Lha ten Arab niku biasane roti nek wis rada garing kan terus dikum. Jadi tempel-tempelke gene zaitun niku wau kersane lemes malih didahar enak. Apalagi tanaman zaitun niku masuk sajarah mubarakah. Ten Quran didhawuhake Allahu nurus samawati wal ard masalu nurihi kamiskatin fiha misbah al misbahu fi zujajah az-zujajatu ka'annaha kaukabun durriyun yuqadu min syajaratim mubarakah min syajaratim mubarakatin zaitunatil la syarqiyah wala gharbiyah. Allah itu cahaya langit dan bumi. Perumpamaan, permisalan cahayanya itu seperti miskat. Lampu yang terang benerang. Miskat, cahaya, fiha misbah. Yang tersimpan dalam lampu. Itu permisalan mawon. Lah zujajah iki wau. Zujajah itu seakan mutiara. Kaukabun durriyun, cahaya mutiara yang dinyalakan dari pohon yang penuh berkah. Yaitu zaitun. Lho kenapa pohon penuh berkah? Karena yang menanam pohon zaitun di dunia ini pertama kali niku Gusti Allah piyambak. Di saat wit-witan liyane niku sing nanam malaikat. Kan saderenge nyiptake menungso malaikat niku dikengken nyiptake wit-witan. Ya Gusti Allah sing nyiptake tapi sing nandur malaikat. Tapi buah tin niku yang nandur Gusti Allah. Dan nandure Gusti Allah mboten ten awal, mpun zaman-zamane Nabi Yunus. Jadi ketika Nabi Yunus ditelan ikan, baju Nabi Yunus kan dikeluarkan dari ikan, dari perutnya, ya.
Nabi Yunus disemprotke kan nyemprotan punggungnya niku iwake. Beliau keluar dari perut ikan, jatuh. Beliau keluar dari perut ikan niku beliau posisinya waktu itu napa pakaiannya hancur. Makanya ketika keluar niku Gusti Allah nutupi aurate. Nutupi aurate kan kangge napa? Nganggo godhong zaitun. Nganggo godhong zaitun. Mula jadi disebut sajaratu mubarakah. Mboten mung niku mawon. Nabi Yunus ditunjukkan oleh Allah ki lho wit zait sing tak tandur kanggo sampeyan. Buah-buahe didahar. Buah-buahe sampeyan dahar. Supaya apa? Supaya kuat, supaya tambah staminane, supaya mboten lemes. Soalnya beberapa pun napa nggih pun berbulan-bulan. Ya ora mau berhari-hari, berbulan-bulan, bahkan ada yang mengatakan bertahun-tahun di dalam perut ikan. Lemes niku akhirnya kan dahar buah zaitun. Mula disebut sajaratum mubarakah. Keberkahane wonten hadis, keberkahane buah zaitun. Niku kenapa? Ada riwayat mengatakan wa barakatuha fi kasratil manfaah. Jadi keberkahan zaitun itu karena banyak menyimpan kemanfaatan. Banyak menyimpan kemanfaatan. Beberapa kemanfaatan salah satu kemanfaatannya buah zaitun niku napa? Saged apa ya bahasane? Gawe awak niki pulih malih ngoten lho, semangat malih. Apa kuwi? Cara lemes. Ya menjaga stamina lah ngono ya. Menambah stamina. Bahkan ten kene Tibun Nabawi, ngene kitab Tibun Nabawi, rebusan daune zaitun niku saged ngusir lalat kalih hewan-hewan, serangga-serangga hewan-hewan supaya tidak masuk ke dalam rumah. Tapi banyu godhoge buah zaitun digodhog, banyune disepur-sepurke ngene muter ngomah insyaallah lah ora ana laler, mboten wonten hewan-hewan yang masuk ke rumah. Tur rebusan godhong zaitun ya disengiti jin. Nah, ning jenengan ameng rukyah wong, godhog teh zaitun siramke wonge. Oh, minggat jine wis to. Kok jenengan sing kejinan gawe adus. Ah. Lho bahkan jika buahnya niku isih rada mentah, jenengan kremus kan ono getahe. Lho niku saged dadi obat ambeien. Obat wasir. Obat wasir. Syaratnya buah zaitune niku ora dimentah yo, jenengan kremus-kremus. Niku getahe nek didahar niku saged ngobati wasir ambeien. Nek didamel minyak rambut berarti saged menyuburkan rambut. Saged nyuburke rambut. Getahe zaitun nggih saged damel netralisir racun. Ya nek dawuhe teng Tibun Nabawi wa alam, Tibun Nabawi niku awak dhewe dipun tawon, dicopot ula niku kanggo netralisir racune niku nganggo getah zaitun. Tibun Nabawi wallahu alam tapi niku ame kon bukteke ya aja mosok dicopot ula sik di ane bablas piye ya kan. Nah niku. Satu lagi. Haddatsana Yahya bin Musa. Haddatsana Abdul Razzaq, haddatsana Ma'mar. An Zaid bin Aslam, an abihi saking bapake Zaid ya kuwi Pak Aslam. An Umar bin Khattab saking Umar bin Khattab. Qala dawuh sinten? Umar bin Khattab. Qala Rasulullah dawuh sinten Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kulu padha mangan sira kabeh azaita ing zaitun. Wadahinu lan padha gawe minyak rambut sapa sira kabeh bihi kawan zait fa innahu stune zait iku ming sajarati mubarakah. Qala Abu Isa dawuh sinten Abu Isa wa kana lan ana sapa Abdurrazzaq iku golongke hadis muttarib sapa Abdurrazzaq fi hadal hadisi ing dalem ikilah hadis. Parubama asnadahu mongko kadang-kadang ngisnatake sapa Abdurrazzaq ing hadis. Ngisnatake iku tegese gawe sambung gawe muttasil. Warubama arsalahu lan kadang-kadang mursalake sapa Abdurrazzaq ing ikilah hadis. Nah, hadis muttarib, hadis niku wonten sing diarani hadis muttarib. Hadis muttarib niku napa? Hadis muttarib adalah hadis yang diriwayatkan dengan riwayat yang berbeda-beda. Hadis yang diriwayatkan dengan riwayat yang banyak dan berbeda-beda riwayatnya. Tapi perbedaan riwayat itu mau sama-sama kuat. Sama-sama apa? Sama-sama kuat. Itu diriwayatnya berbeda-beda bahkan bertentangan perbedaan ini mau. Tapi sama-sama kuat sehingga tidak mungkin ditarjih. Ora iso dipilih. Mula sejarahane muttarib kuwi riwayat sing bertentangan tapi ora iso dijarah wa ta'dil. Ora iso ditarjih. Karena mboten saged ditarjih, berarti mboten saged dipilih. Mboten saged dipilih. Berarti napa? Berarti ciri-cirine hadis muttarib secara garis besar ada dua. Satu, diriwayatkan oleh riwayat yang banyak dan berbeda-beda bahkan bertentangan. Yang kedua, riwayatnya sama-sama kuat sehingga nggak bisa dipilih. Lah hadis muttarib maceme wonten kalih. Ana muttarib sanad, wonten muttarib matan. Muttarib sanad berarti sanate sing muttarib. Wong kuwatah sing riwayat ke hadise padha tapi sanate beda-beda dan padha kuat. Nek matan berarti isine sing beda. Lah contoh hadis sing diwaos kala wau Haddatsana Yahya bin Musa kuwi mau lahir niku masuk contoh kategori hadis muttarib sanad. Sinten Abdurrazzaq kadang ngarani hadis iki mursal niku hadis sing napa melewati sahabat. Ngelompati sahabat. Dari tabi'in langsung Rasulullah. Padahal tabi'in iki kepanggih Rasul napa mboten? Mboten wong diarani tabi'in soalnya mboten kepanggih Rasul. Iku mursal. Contoh misalnya Kang Ponsen dina iki ora mangkat ngaji. Terus krungu konggone sinten? Mengkene Kang Tadi, tanggane. Krungu napa? Krungu bahwa ben kanggo ngilangi botakmu. Kuwi usap-usap nganggo minyak zaitun, dawuhe Kiai Alif misalnya ngoten. Lah kok ujuk-ujuk berhasil, akhirnya Kang Ponsen ngriwayatke. Matut ten gene liyane. Kala Kiai Alif, nek rambutmu botak oleh sono zaitun tanpa menyebut Kang Har tadi padahal Kang Ponsen tidak ketemu Kiai Alif secara langsung. Kuwi sing diarani mursal. Nah niku ana mursal, ana lawane mursal niku napa? Mausul niku napa? Mausul niku berarti sambung langsung tabiin yang lewati sahabat sampai ke Rasulullah. Mafhum nggih? Penting tahu krungu.
penting tau krungu. Kadang awak dhewe krungu mursal karo mausul ki panganan apa. Wong biyene durung tau ngaji napa? Ulumul hadis. Kok ujug-ujug njelaske iki. Minimal tau krungu syukur-syukur ditulis dadi paling ora kan nek awak dhewe dilokke mursal sampean. Oh berarti sing ngelokke iki ora paham. Sing diarani mursal ki ya apa ngoten. Faidahe dua hadis ini. Nomor setunggal, awalu sajaratin nabatat ba'dat tufan fil ardi iku sajaratu zaitun. Pohon pertama setelah banjir Nabi Nuh niku pohon zaitun, pohon pertama di bumi. Ingkang nomor kali wa qad da'a laha bil barokah sab'una nabiyan. Bahkan pohon zaitun ini didoakan keberkahan oleh 70 nabi. Ora belain-belain. Didoakan keberkahan oleh 70 nabi. Nah, mulai jadi disebut sajaratun mubah. Maka diusahakan apa? Minimal rakitan sithik gadah simpenan minyak zaitun. Alhamdulillah biyen pun nate nek kelingan ya kan. Biyen sampun nate pas bab awal-awal nek mboten salah. Nganggo minyake sinten biyen kae? Jadi nek simpenane tasih wonten nggih diagem campuran rambut utawa minyak rambut terus gawe campuran apa didahar. Nek kurang nyuwuna malih. Nyuwuna malih utawa tumbaso. Supaya jadi berkah, keberkahan niku sing angel. Terakhir hadasana Sanjiyu. Wa huwa utawi Sanji iku Abu Dawud Dawud Sulaiman bin Ma'badin al Marwaziyu as-Sanjiyu. Hadasana Abdul Razzaq an Ma'mar an Zaid bin Aslam an abihi berarti bapake Zaid Pak Aslam. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nahwahu ing ngumpamane hadis walam yadkur lan ora nutur. Sinten sing nutur? Walam yadkur lan ora nyebut. Sapa? Ora nyebut sinten? Abihi fihi ing dalam hadis an Umar saking Umar kan an abihi wau. Nah abihi ki mau ning riwayat niki mboten nyebut saking Umar tapi nek riwayat sebelumnya menyebutkan saking Umar bin Khattab nggih. Padahal Umar bin Khattab niku sahabat ada dua riwayat, yang satu Pak Aslam niku angsal hadis saking Sayyidina Umar. Sing setunggal Zaid saking Aslam mboten nyebut Sayyidina Umar, langsung pola Rasul dua padahal Pak Aslam niku tabi'in. Mula diarani muttarib, ada dua riwayat atau lebih. Dan dua-duanya sama-sama kuat. Nah niku. Oh nek wonten dua maris tunggal.